Jajane brupi kecepot peluntire parutan klopo aku heran prawan saiki braine ngebut kuwatire gak uman Joko aku percaya Joko kene ganteng-ganteng asik rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu yen tak sawang mesem guyu anggegawe dronyo ning atiku dasar ayu isik legan tansaya gawe atiku kasmaran yen dalu ora bisa turu tansah klosikan aku tansah kelingan cewek batu cewek batu seliramu gawe gelon ning atiku cewek batu cewek batu kapan boyo sliramu dadi bojoku kaya ngene wong lagek gandrung ning ana omah ati saya bingung cewek batu saka gunung tansah gawe hatiku lewung digoyang kembali bersama Putih Wijayanto Laban Wetan asik yen tak sawang mesem guyu anggegawe trono ning atiku dasar ayu isik legan tansaya gawe atiku kasmaran yen tansah klosikan aku tansah kelingan cewek batu cewek batu saliramu gawe gelon ning atiku
kaya ngene wong lagi gandrung ning ana omah ati saya bingung cewek batu saka gunung tansah gawe atiku nang prapatan hawane peteng cewek laban wetan ayo meteng bareng pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula swakarsa suara rakyat sistem keamanan sing paling teroris narkoba momo masyarakat kudu dibasmi sarono jaman sakniki ngancik reformasi ayo ditegakno rak demokrasi kudu dibrantas sing tindak korupsi golong nepotisme sikat kolosi pancen korupsi ngono klebu wong jahat sing digrogoti duwite rakyat sing dadi pejabat iso dadi konglomerat nasibe wong cilik tambah melarat paling enak dadi seniman mula senenge pas rame tanggapan mula sedhiye usum udan-udanan bendina malungker kaya garangan ayo mas sekali lagi jos loh enak ngene gedek jula-juli adik jula-juli dangdut ngene iki gak pandang bupati gak pandang camat nek krungu jula-juli apa maneh jula-juli dangdut mesti kudu joget ayo sing gelem munggah-munggah rene nek gak kepoyo-poyo kon ayo bojoku selalu murang-muring aku terus nganggur bendino budal mancing oleh iwak tak goreng garing
bareng kate tak pangan rebutan ambek kucing mari ngono gak kurang akal gowo pancing aku terus budal pancingku nyedut-nyedut terus tak sendal bareng tak wadahi gagak babone kadal mari ngono gak kondo-kondo budal mancing gak nggawa kanca pancing abot tak kira iwak apa dadak kecantol suwale mara tuwa bingung pikire tola-tole ndoleki suwale dadak slulup jare ana lele bareng didekep kliru lelene dhewe namung semanten atur kawula yen lepat nyuwun sepuh merah putih berkibar udara sekali merdeka tetap merdeka alhamdulillah meriah acara di warga Laban Wetan kene wis ngomong sakmono kae ngedonga sakmono kae padahal dagelane Budi Wijaya ku ya akeh ngomong ijen ya gak penak sangkano kaya wong gendeng ing wayahe esuk jagone kloro rame suarane pating kemroso aku senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari iki ana lur kapate ganteng kulitane dek ya rada ireng oleh joget tak delok sampe metenteng pungkasane tibake arek yendeng dageng tak oh ditabuh sampe klotak-klotak kaya gak duwe isin Lapo? ketara temene gak duwe isin kon Lapo isin? kon kaya ngono joget-joget nang nggone Laban Wetan kok doli joget Ah gendeng ae isin. lah ngono iku gak joget ta Ya mumpung adoma iki. lah nek do omah apa Sukan putu goblok. ya kono surak ono Lho guyu tak baca matamu kon kok. sik ta kon kok sik ketawil-ketawil sik joget ae Sing joget lo kakekmu ah. oh Ngene iki rumangsamu nggo kene didoli joget. Laban Wetan wis kanca kabeh kare joget. oh beso paling Nah lapo? nandak Nanda jaman kuno. lah kok keluget-keluget ngono ku lha apa Dewek duwe jagane arisan menesuk. kok omongno kene sih Lho anjane menesuk iku wis ketok arisan Senin. kon curhat cek disawer ngono Ya gak ngono lah apa disawer. apa Senin iku ya arisan ya bang nglumpuk. lho Senin iku ya bang ya arisan nglumpuk Ya iya, oh Selasa mekar, Rebo syariah, Kemis set kemis ngemis nang raimu ngono ah. cek ta lah kon kok apal lah Oh sik kandhane lah gak apal bojoku gak bayar belas kok. Kan sing guyu iku rumangsamu ya sapa? sapa Ketuane syariah iku ngono ya an. gojlok kon koyo roh
kok tak kandhani. Iya. Tanggapan nggo Laban Wetan kene gak pisan pindho. Bolak-balik ya. Bolak-balik. Iya. Mergo kene iki kurang seteng. Iku nek gak Budi Wijaya Oh mo. ya kurang seteng sak sen nek gak Budi Wijaya gak gelem wong kene. Ya iya. Temenan penggemar sing rata-rata akeh teko Laban Kulon lan Laban Wetan. Lah ya mesti ae. Iya. Mergo nggo kene iki anjene memasyarakat. Masyarakatkan kabeh. Awak dhewe teko kene pas jam 7. Jam 7 mang. Wah, weteng kala wesu kandhane. Oh, wetengmu luwe. Weteng lawesu luwe Lah, lah tak kena wong-wong. Lapo luwe mbok kena wong-wong iku. Lah aku luwe weteng kula su mlebu balang pawon. Oh, mlebu nang gone dapur nang pawon. Ya iya. Iya. Masalah nggo kudu tibane sing ngadang bebekku. Loh. Sing ngadang iku bebekmu. Iya nek diceluk iku sambat. Sambate. Sopo, Det? Yumar iku ya apa? Ono ae barang ya. Lho jenenge kancane Yumar lah wong Iya. kene wis kadung kulino nang nyeluk Yumar semawar. Kaya semaur kok sampe kaya ngono sih, Yu. Lah ya siyu wong diceluk ae kok sawerane dhisik. Kak. Alhamdulillah. Barakallah. Ora disawer pringkas-pringkas kaya garangan kon. Aku koyo garangan kon koyo curut kecepit. Ngenyek kon pran. Yumar adine mak sing nomor 2. Oh, adine makmu sing nomor 2 ya. Iya. Lah sing nata-nata sego iku rumasamu adine mak. Sopo, Det? Ayo sum bojone RT kuwi apa? Bojone RT ku makmu ya. Lho. Adine mak kok. Iya. Ana kandhane. Lah oleh nganu ku yang apa arane nek ngebobul. Heeh. Dadak aku mlebu kamar beleng sing Beleng. nata jajan. Iku ya bebek. Bebekmu. Iya. Sopo, Det? Sariatun iku ya apa? Sariar. Lah kok yo nglumpuh nggo kene lah ngono. Aku ang pelampu kate njaluk kopi kadoan. Kadoan. Ya iya. Akhire? Utang kok warunge Mbak Nini iku mah ya apa? Aku Komplain jange diskon. gak mangan. Iya. Jange gak mangan eling-eling wetengku lesu. Eling-eling luwe ya. Oh, mangan jangan kesosop kok tak kadane. Lho. Jangan sampai kesosop jangan opo. Masalah sing ana gobis mbek wortel iku lho. Sop goblok. Sop. Sop lah situ. Lah nek loro. Lah nek telu ya kesosop. Kok iso kesosop aku Aku diglosok. mangan iku diarani Yumar oleh mendeliki aku. Lho, Wong ya iwak situ edane kok papat sih. oh, dipecicili kon. Diwas nek kon iwakmu kurang tatet. Gak yu aku wis seru kok. Iya, heeh. Ojo guyu ae kon. Lah, guyu kakekmu ah. Aku mah gak guyu ta. Oh gak. Oleh ngekeki anjene kebacut iso kalang-kali wong nebang oleh ngimbuhi. Oh, akeh, Det. Nah duduwe iku temen. Kok Tak apa? pangan segone tik kelendang. Kok iso klendang. Duduwe lho kena gawe keramas saking akeh. Ayo. Kok kaya dodo sok banjir. Lah iya. Kayak kok titik ngono. Iya. Lah aku mari nggo pawon kan gak enak. Oh, kae nak pikirmu. Metu dadak kepethuk kancaku sing rondo iku. Lho. Sopo, Det? Marni kuwi apa? Marni ku rondo ya. Iya, iku rondo ya eblas. Lho, rondo ya eblas, Det. Saking eblase nek Iya. mlaku sampai ketatap cagak kok tekan iki. Mari ngono ono. Mate gak ndelok lek. Iya, aku Iya. dikepuk plek. Plek. Kan nang di mana ya metu-metu ngono lho. Wong jenenge kanca iku lak saenake sih. Saenake sakarepe. Ya iya, mari ngono aku nggo pinggir ret. Heeh. Ono rondo paling eblas iku kene. Sopo, Det? Ayo kasri kuwi apa? Asa Kasri ku eblas, Det. rondo. Iya. Kasri. Tak sikut kon. Lho, iku nek guyon nata kelas iku nek guyon. Nek guyon notok lho. Nek guyon lho sampe dicencing ngene iki lho dastere. Iya, iya apa? Iya nek gak oleh nyencing ndukure dengkul. Aku iso sia-sia nang suwek dengkule. Lah apa suwek iku? Iya. Iya. Ya sepurane yo Kasri. Tapi ayu. Ayu ya. Wah, ayu. Pawakane lencir ya. Malah lencir. Heeh. Gak kok ceking gak. Lah apa? Kuru kurang mangan. Ayo kadingoni ta iki. Gak. Dekne kuwi seneng tirakat. Oh, seneng poso, seneng ditamlek. Iya. Iya. Mari ngono kan gak nang bolomu lho. Bolomu sapa maneh yuk aku yang ngono. Lah iku mburimu
tak lirik sret astagfirullahaladzim ya rondo maneh. Sopo, Det? Asuliyah kuwi apa? Kak ngono nek rondone kok cek akeh temen ya. Gak ngono rek. Boloku kok kene rondo-rondo. Kok ngelumpuk gak ngono panitiane lho wani bayar piro lah ngono. Masalah polo ya ngono. Iya polo. Ya Cek polo. sampe kon. Lho, kanca plek-plek. Polo Lukman Widodo. Polo Lukman Widodo. Iku CS kentel. Sak kentel ya. Ben malam Minggu nang Iya. Jurang Kuping goblok iku. Ngomong cemplung-cemplung. Hah? Disantap boto kon nyonyor kon. Lho, ancane nang Jurang Kuping. Lapo nang jurang kuping? Ndelek sapi wedok. Lho, apa ono sapi nang ngene kono? Iku lajange kurbanan saiki ndelek dingu. Oh, nang kono nang ngene sapi wedok ya. Iya. Oh, iya. Oh, sapine wedok bibiran tok kok kono iku. Oh, nyip ngono ya. Sip kok nyip. Mari ngono ketua panitia. Iya, ketua panitia. Tet, rene tet. Mau diceluk ya? Ya iya. Lah apa bos? Aku nang nyelokan bos. Bos apa? Bos Nia. Maksudku iki jenenge iku Heri Susanto. Heri Susanto, heeh. Aku moro disalami palak grenjel. Batinku duwe Pungkasane. caplak. Ayo Pak Heri ku caplak ta. Pak Heri ku mandegani nggo laban wetan. Mandekani lho lapan wetan. Ana kene. kekurangane apa jare Pak Heri? Iya, iya. Ya iki mang ketoke mecucu ayo mbutara buka. Ya gadet lha apa? Eh? Seneng pikire. Dadi ketua iku aja enak-enakan lho. Lho lho Nek ana kurange iku mesti noroki. mesti noroki Nek ya. ana luwene titik diusik ambek sing nguruni. Tenang. Tenang ae, Bos, tenang ae. Iya. Nek ana luwene aja rame-rame. Apa? Engko tak tambahi gawe nang Samaleak ngono lho. Ku tambah gendong pindho adakno. Kok tak kandhani ya. Samaleak. Wis aja akeh-akeh mergo Budi Wijaya iki kancane akeh. Koncone akeh iya. Sembarang iku titik-titik pokoke krasa. Pokoke Ayo krasa. sing rukun. Iya. Tenang gawe gending apa? Lho, ono cewek det. Kok delekno nang ndi bojoku? Lho iki lho kaitane apa lah iki? Lho iki karepe ya apa arek iki? Bojoku kok delekno nang ndi? Kae kudu bojo tak Eh, kelengan. Kok didelikno. iki kira-kira gak bingung kan? bingung e. Engko moro seneng gak dibayar kok ndeleki aku lah. Ngawur ae. Ono gak karo ta iki? Apa? Iku kudu bojone Bubayan goblok. Eh? Bojone Pak Bayan. Bojone Bubayan. Masalah sepurane Bubayan. Kon bisi kok iso nang ngene kono lho. Bojoku nang ndi? Lho, Biasae ku lek metu iku mesti barengan ambek awakmu wong loro iki. ngene lho, diomongno ta gak? Lho omongno gak apa-apa. Pak Bayan iku mangan ge sampean biasae iku ambek Polo Widodo. Ah, itu. Polo Widodo. Polo Sing Widodo. biasae ngluyur ngono kuwi. Heeh. Teko Jurang Kuping. Heeh. Teko Samaleak. Iya. Sama Lea. Meneng-meneng nang kafe. Iya. Kafe. Lah kok niku data. Data opan? Lho data purul-purul sing gurung oleh dhuwit iku lho. Maksudnya data penduduk ngono lho Bubayan. Lah wong iki penduduk endi? Lah kok sing didata sakmono doe iku lho. Saking akeh dhuwit. Lho Widodo iku kata dadi polo. Ganjaran gak nyekel pisan. Iya kon. Lho ganjaran dicekel iku sama. Oh. Maksudnya iku ganjaran gak dicekel. Mergo Akeh. dicekelno tanggane. Iya, iya. Kon dataris. Iya, Kon iya. ro bojoku ta gak? Masalah. Kon aja kathik mencret-mencret ngomong lho ya. Ih, Timbangane kon tak asep botol lambemu lho ya. lho gak Gelem diasap foto. rumah samu aku iki cocote bekecot ta. Ro bojoku ta gak? Sampeyan tak kandhani bojo sampeyan niku mari anjen mari data penduduk sing durung-durung oleh iku. Mboten, Bu. Ceritane ngono lah, mari ngono. Aku gak ngerti. Nggih Lah sampean. masa sing didata iku penduduk sak Indonesia. Lah perkara penduduk sak Indonesia aku gak ngerti Masa Bubayan. budal ketisu, ket Hmm. peteng ireng sampai parayamene ku gorong mulih. Oh, paribasane budal kecepret mulai kecepret iki lho. Kok iso budal kecerepret. Ah gak petik mudun iki. Bojo sampean terus terang lho ya. Sampe aja Kon muring-muring. iku domo apa piye? Omongmu piye? Terus terang, wis ngerti iki terang, sapa ngomong iki udan?
Kon yo ngono dadak. Nggo puya. Terang ngene lho. Oh gara-gara yo marah iku lho, bingung aku. Kadang-kadang sing jelas. Bojo sampean niku temenan, sampean aja muring-muring. Aku yo gak wadul yo gak adu-adu. Mang tak takoni Pak Bayan teng pundi? Kon wis aja kakek ngomong, aku nggo omahku mblenek nek-nek. Ngoten. Ya. Nduk omah blenek iku maksudnya blenek lapo? Delok bojoku iku aku wis gak keduga. Pak Bayan niku jare sampean niku wis kaya debok. Lah aku kaya debok iku piye? Masalah wong bojone Bayan gak ngerti lho. Lah wis ngerti to lek kaya debok iku mesti kan apa ngono iki hawane udan-udanan. Kan yo adem. Maksude bojo iku ngomong bojoku iku wis kaya debok. Maksude ya napa Pak Bayan? Anyep njelu. Niku. Yo anyep wong ora enek uyahe. Masalah rek. Yo ora ono uyahe ra enek masakone ra enek micine yo anyep. Jarene lho jarene. Pak ngomong dhewe ya. Apa? Jare sampeyan niku nek dikelone lho gak iso polah pisan. Niku Bayan. Ya. Mas niku. Lah ngono ya? Iya. Lho. Wis gak sampeyan lho gak iso polah. Jare mek ngono tok. Kaya manuk betet kene. Lho. Pak Bayan iki ya apa rek? Bojo kaya ngene kok. Aku gak iso polah. Sampeyan lho gak iso Lah polah. mesti wong aku ngantuk kok. Sampeyan ngantuk. Lah aku ngantuk kan kesel. Patakon ana wong wedok-wedok sakmene kewek kesel nek dijaluki kan ya wis meneng ae pokoke disyukur ditokno. Gelem ya ngene gak gelem ya wis. Kang Bayar kok gak ngerti-ngerti. Kang ngono, bebayan niku lho kok meneng kok kena polio bae wong iki rek. Kena polio. Lah meneng ae. Sing gak enak maneh bebayan. Wong eling-eling Ya pamong. kok gak enak sing piye? Pamonge awak dhewe. Aku ambek bojoku wis gak keduga tak jak model kucing gulung sesek gak iso. Lho, kucing menek talang yo gak ngeraya. Raya. Sampean lenger-lenger jarene. Duh, kowe roh ya. Aku iku yo gak iso lek model gaya kucing kera iku gak iso. Isoku iku mek goyek paku bumi ngono kuwi. Hah? Paku bumi. Iya. Gak ngono sampean iki bojone proyek ah. Ya, berat paku bumi lah. Delep ngene. Kira-kira gak Aku mondel iso lah. iku mek paku bumi mek ngono tok. Lek liyane iku ya ora iso to. Oh. Lah wong Pak Bayan kan apa aku kurimen nak ngono lah musuh aku sakmene gedhe. Masa Pak Bayan iku wis kurimen. Lah wonge kurimen kuaceng ngono kowe ora to awak entek. Sing paling susah nek ngomong sampean iki jange dipegat karo Pak Bayan. Ngomong apa, Tet? Hah? Ngomong sampean jange dipegat. Aku masih diomong ngene-ngene aku gak apa-apa. Hah? Lek ngomong siji ku aku paling gak seneng aku. Hah? Aku iki ngomong temen Bu Gak usah Bayan. gagal lambemu. Hah? Cedok pundan, engko lek keturutan, ucapan itu suatu doa. Hah? Nek sampe kelakon aku pegatan, kon seneng yo. Aku tekok lesi yo. Aku tekok lesi. Ampun. Ket bang kono kuno ae. Loh, kayak tuku bensin dasku kopior loh. Bacot. Iku temen. Pak Bayan iku ngomong ngono saiki Pak lho wonge wis budal nang KUD. KUA goblok. Heh? KUD nang di desa. Ngurus pegatan iku. KUA. Oh, budal nang KUA. Temen aja. Masalah aku ngandani sampean lapo sih? Oh, nek sampe aku petuk bojoku tak takoni katik muni gak wo, ditenono tak idoni bosok cangkemmu. Gak ngono. Temen. Masa idune ku karbit rek. Awas kon yo. Tak Bayan iku ya ngono bojo. Ayo. Wong bojo kaya ngono kok iso Bojo- dipegat. Aku duwe bojo ngono bendina tak setrika iki Pak. Kok iso disetrika iku opone ya? Lah, Iku klambi iya. ta. Bojo kaya ngono lho Pak Iya. Bayan kurang. Oh. Pedete sapa ucul e? Tolong, Cak. Tolong, Cak. Lah apa kon, Det? Lah ya apa wong aku digandoli gapura ning Gresik ngene. Kok iso gapurane Gresik tak kono. Aku diperkosa, Cak. Sampai diperkosa. Aku diperkosa, Cak. Tangan nek diperkosa. Aku diperkosa. Iya, Cak. Lah kok gelem sing merkosa? Asu. Di- Aku dicegat arek nom-noman songo. Di- Arek mentem-mentem. Aku diperkosa, Cak. Kantor polisi Dondi. Hah? Kantor polisi. Cak. Gak ngono semua diperkosa arek songo lho mosok krasa sih. Aduh, gak polane ngono, Cak. Arek songo iku mau lho. Heeh. Wong ngekei 20-an, Cak.
Loh, Arek sono ngekei 20-an. Gelem mau lumayan. lotung 180. Ngek goblokon ku ya. Apa? Arek songo ku mau dolek ono, isok gak isok dolek ono. Terus Durung tutuk kariku mau. Kondone kate gendeng kok. ngene lho, wis. Gak ngono, sampean kok mlayu-mlayu. Iki lho dipepet-pepet no, Cok. Ngek. Masa aku dipepet-pepet no ngene, Cok. Masa ditok-tokno ajane. Gak ngono lho. Nek ana arek ganteng ya esek kae ngono. Mau kira Nyosor. wedhus ah. Nyik. Nyip. Insap wis gak melok, Ya. aku nyip. Aku gak iso, aku soalnya kesot terlalu guyu. Aku mari tarik benang ya. Oh, tarik benang. Tarik benang. Gak tarik tambang mesti saya jeber cocote. Ibu-ibu sing wis tuwa kewut-kewut mek duwe akeh tiru aku, tarik benang. Kon tarik benang. Heeh. Benang apa? Lho. Nang klinik-klinik kecantikan iki lho. Oh alah. Raiku ben lak kendor. Iya. Ditarik pipine cek kenceng. Mas. Dokter kegeten narik cangkemku pindah nduk kene lho. Tak aku mangan ngene. Tak kok narik sebelah ki oh saiki tepak ya. Iya, aku percaya saiki sampe niku wayu. Ngene lho, Om. Umatane ku ya. Ajane kocok. Gopo kabeh. Iki ngono wedok kok Ya, mbok. Lah yo celatun. Tuwek karo tuweke. Lah yo. Ngeten lho Pak D nggih ya. Lah. Kon cari lho kon. Mi, sampe jare teko luar negeri. Ya operasi aku. Hah? Operasi. Operasi apa? Apa Dan? Wong lato-latone ya jek ono. Congok kon kuyan. Apa? Umume wong wedok ya gak latar. Iki pembalut aku wayahe saiki. Hah? Wayahe. Saiki ku. Saiki. Wayahe didugangi polsek. Operasi aku cak teko luar negeri. Oh, Ya termasuk tarik benang. Mm-mm. Iki tak buak cak. Ah terus Iki lho tak buak. diganti apa? Kelindingane gembok iki lho. Ya operasi cak diketok bles. Beles. Diguak, Guak. ganti. Guwanti dikai kaca dokter ku tak delok apik cak. Ya apa? Ya apa ya apa? Begitu aku ndodok Iya. pipis. Hmm. Tak kocoi koyo cangkeme bedes. Yuk ah. Gak koyo cangkeme bedes iki. Lah apa cak? Ngene lho ya. Sampeyan lak teko luar negeri. Iya dong. Mulai iki aku mek ngandani aja sampe-sampean kok kaget. Ah, Loh, aku tambah ayu ngono ta? Lho gak ngono. Tambah ayu. Tambah seksi. Heh? gak ngono. Kon nyosor ya. Ngesaki apa kok atos kon? Hah? Ngesaki apa? Remason. Ana apa? Omong ngono, Det. Aku Aja cekel-cekel ta, iki duwe wudu. Aku nek dicekel wong lanang wuduku batal. Kon wudu lho salat apa ya mene wudu iki? wis rupane kaya Magerit. tletong. Maksude iki Sopo ngomong tuwek kemalan? Oh, tak susoni mencret kon. Lur, senengamu ngene iki ya. Kata luarso kok. aku krungu desas-desus kok kaping kene iki. Mergo sampeyan iku Kaping. kampung. Kaping. Apa? Kaping. Apa? Kaping. Ku cangkemmu ngono lho. Nggo kampung kene iki sampeyan gawe huru hara. Ah! Sampeyan iku ngrusak rumah tanggane Bayan Taji. Ah, Taji. Iya. iya. Kaji bayar lho. Taji bayanku Iya. bengkring kencing manis iku. Iya. Aja kate kencing manis ah. Bongkreng ngono ae lho. Akeh bagelan sing kena kencing manis. Ketemu pirang perkara aku sok ngerusui bayan Taji ku. Nyatane nggo kene kumep rumah tanggane Bayan Taji retak gara-gara Okta. Goro-goro sampean. Gak kurang brondong, gak kurang dudo, gak kurang joko. Lah apa mbek nyambek bekisar iku? Wong bayane nyambe bekisar. Aku gak kurang lanangan sing gelem ambek aku. Mm-mm. Gelem yo ngrentengi wong kene aku. Tapi nyatane berita iku gambek saprene iku ya ngono iku Mi. Aku jare ngrusui. Lho iya. Kon ro Taris. Ero paham aku. Lu njaluk tak remet cangkeme wong iki. Apa perkara kuwi iku selesaino dhewe. Ayo, Mengari. Iya. Mek ngene. Kurang ajar di Jarjano.
Ate mbok sumbari. Kene gak tau pola-pola ngrasani. Aja nang kono aku ngamuk kecipratan gede kon. Kono. Apa piye? Malah nang kono wong keliwate kono kok aku iku Nang ndi? kuburan kono lho. Lah kok blakar-blakar nduk kuburan niku. Kon seksine Iya. wong loro. Heeh. Aja sampe kon ngale ya. Iya. Bayan mek gak tak engko-engko tak pateni ojo celuk. Tak sumbarane. Sumbarono. Bayan! Heeh. Bayan! Lapo? Lah apa kon ketularan Tak dadi sumbarane wedok? kono. Bayan! Kok meneng sih arek-arek iki? Gak suka aku. Gaplek pringkilan. Iya. Wis tuwek mringkili. Gaplek pringkilan tuwek-tuwek petakilan blok. Tuwek-tuwek petangkilan. Heeh. Dikira iki wedi ambek jenenge Bayan. Mek perkara mundur sak langkahe gak wedi. Gak apa-apa ayo gelut aku, padha lanange. Aku wedok. Minggira. Aja sampe kecipratan gede. Tak sumbarane. Bayan. Wah, alah. Kayak banci luntur. Kae mbongok kaya kon pungkasane. Bayan. Kaya mentok ucul. Sing jelas Iya. iki ana geger gede. Sing jelas ora huru hara iki. Iya. Ayo telok ae. Iya sing kebaca tak bayan dhewe. Ya jelas. Heeh. Ancene ya apa? Ae bayan-bayan gak bijaksana ya ngono iku. Loh. Pak Bayan tambah ganteng ya. Ya iyalah. Kajengeten pundi Pak Bayan? Lho kok ngaten nandi penggawane Bayan. Aduh. Apa man? Kacau. Niki pundi mawon. Aku iki teko nyambangi penduduk niliin duwe sing gak duwe. Data. Data, Iya. tapi tak ratakno kabeh, cek oleh kabeh. Soleh kabeh. Iya. Bayan bijaksana ya. Bayan bijaksana, baik hati kok. Dan tidak Tidak sombong. sombong. Sesuai dengan Pancasila, Undang-Undang Dasar 40 gangsal. 45, Dik. Apa? Apa? Lima kok basa Jawa. Heeh. Lah kromo iki. Gangsal. Lah iya 40 gangsal. Pinter ya. Kacau. Lah kula mboten nate angsal Bayan sampe. Kula mboten nate angsal. Lah kon kadek minggat terus. Lah kadung keblebet teh. Bebet kan bebet. Kula nggih angsal ta Pak Bayan? Hah? Angsal ta? Boleh. BLT nggih. Oh iya, iki dari teko BLT. Nggih. Bansos, Bansos. dana desa, Dana desa. semua datang. Oke. Nek teko kabeh, Mm-mm. duwike tak pek. Loh, Kacau. Aku. duwike ya dibagekno apa dipek dhewe iku. Iya tiap pagekno rek. Ah. Iki mung banyol kok. Iya. Alah. Iki aku udah ditata watu. Kenek sampean banyol aku cuk. Lah lucu Bayan iki. Coba gak lucu gak dadi lodrok. Oh iya. Kacau. Jembeki. Jenengmu sapa, Kuntet? Loh, Gene ku wau. Oh, jenengmu ngene ku wau. Alah. Kuntet tok ngoten. Oh, Kuntet tok. Mboten kate tok. oh mboten Katik tok. Lah Bayan kok pelu. Kuntet ngoten mawon. Oh, kuntet ngoten mawon. Yo Bayan ini rambut yo Rambut tuh senane bojone ngono. Kuntet. Ke uku, tetet, kecentet. Kacau. Wah, Kuntet. jeneng Bambang Hermanto, jeneng kok Kuntet. Kelahiran pun ngoten niku. Daerane tanggal piro? Tanggal 17. 17. Nggih. Bulan? Bulan 17. Bulan 17. Nggih. Terus tahun? 17. Jenengmu kok kuntul kabeh. Pak Bayan koyo apal togel. Kuntet, Nggih. lahir tahun 135 juta apa diujo Indonesia.
Sip. Kasepel lho ya, kasepel ya. Ya. Nyip. Ah, Kula andal. jenengmu lah Ari. Nggih. Lah, Ari jek duwe wong tuwa. Tasik. Sapa jenenge? Siti, Siti. Siti Kondilati. Ah, dilatono dhewe kuwi. Pancen jenenge konten Pak Bayan. Macung ngono kan dilati lah aku bayang dilati mbokmu. Mboten napa-napa wong jeneng mawon. Oh jeneng. Kok sik iki. Bayan kok karepan ngono ya sik. Kok niku kebacut Gak iki apa iki? Boto. Oh sik iki yo. Nulis ngono. Boy golek-golno. Paling TV iki. Mono samene TV. mosok sakmono tipi. Jenengmu Aris. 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 Mbokmu Siti kok. Siti kon ngemut. Diomong. Kaco, jebeki kon. Aja jenenge ngono kok. Oh ya, Siti kon dilatih. Terus wong tuamu lanang. Sapari. Sapari wis mati goblok. Weh, Sapari garane Kartolo ku mati. Dudu. Sapari groyong. Oh, Sapari Groyong. groyong. Cocok. Sapari groyong. Asik. Lho, wayah nggonmu kok entek ini. Mosok mangsine telas. Telat. Oh, telas mangsine. Padahal iki tak isi 3 drum iki. Lah yo Telas. Wah, entek rek. Yo, takut mandi. Mati. Ah, mandi cek. iso disogrokno temen. Ah, ini. Tanda tangan. Lho, mejone, lho, gak enek mejone. Ono mejone ya gak penak Pak Bayan. Ah, kesumpen. Oh, ini kita di meja. Heeh. Iki apa aku juga dadi Meneng ta, sampe Meneng oleh. ta. Oleh B L T. Loh, kamblasen. Ken. Iku lho. Aduh, Lapo? kira-kira sampean titik ping 3 ngono wis gak iso njegek Pak Bayan. Kene awakmu tanda tangan. Gak iso nulis. Pun saged. Cek jempol. Tap jempol. Loh, aku tadi. Ya no. Bayan ki gak nek mejane ki gak iso nulas. Cek jempol. Nggih, nedhi niku ne. Apa? Masine niki lho. Mangsi. Nggih. Aduh. Heh, iki dagelan sing ditutup. Loro temen celok. Asu. Iso ditutup temen iki. Aku ya tanggeng meja temen nek dadak Aris. Lali nggih. Pak Bayan, Ya, sampun nggih. wis. Kula benjing asal. Dina Sabtu malam Senin. Sabtu ya malam Minggu. Oh ya Sabtu malam Minggu. Teko nanggonku sak anak bojomu tak kai kabeh. Oke, sip. Nek ngoten kula saged mantu. Heeh. Cuma saderenge kula mantu kula pesen. Iku tanggeng meja temen. Loro temen sip. Ngawur kali itu. Kula pesen. Sampeyan mau dipadosi bojo sampeyan. Hah? Padosi Bu Bayan. Lah dikandhane aku data penduduk. Pun kula kandhani. Engko nek kepethuk bapakmu, kon ngenteni nggo kene. Gak usah mulih, masane dibeto mriki. Oh ngono ta? Iya aku nglembur. Nggih senengan sampean. Sampean. Napa kekarepan sampean kan dituruti Bu Bayan niku apik lho. Oh iya iya. Oke. Heh. Lah matur ngoten. Matur ngoten Bu Bayan mantu. Dah. Okta Ndugi. Hah. Sampai nambah okta lah ngeten lah. Dah. Ndugi luar negeri nopo. Aduh aku sampai gaget. Okta Ndugi sampai diolehno spaghetti. Sepat tebu ta? Lho. Spaghetti nu panganan luar negeri. Oh karo aku ya. Hamburger. Nah, sing paling istimewa jajan sampai diolehaken. Tapi seneng aku sitok. napa? Gudir. Parah lah. Enak gate ngecapi. Sampai tene ning mriki Okta kali Bu Bayan mbetahaken pesanan sampean. Oke. Kula nyuwun pamit nggih. Ya. Alhamdulillah. Pokoknya aku nek perlu okta, surungen. Nggih. Surung. Masa mau Okta yang mogok. Tekan surung-surung omongan. Oh, suruh ngomong beres, Gun. Duit cenah metu. Oke, sip. Sampeyan tok sing mriki mawon. Iya, target meja. Loro temen Ji. Dadi bayar depo enak kurang setahun wis pensiun. Iki enake dadi kapal keruk ae kesuwen. Iya, Seh.
Ketok. Ah. Mentit. Yo ya. Lah banyak kok sapa sama Lea lho. Lah meneh kon rono akan nututi. Lah temen. Oh, tak sama Lea. Malah seneng. Oh. Kacau. Bojoku iso ayu sembut. Apa kok guyu-guyu? Lho yang guyu sih ro bojone tambah suwi tambah tuwek tambah ganteng. Lah ngono. Bojone iki macalah ngene macahe sembut. Sampeyan teko ndi, Cak? Lho, data penduduk. Data penduduk. Heeh. Pendudukmu iku enek pirang ngatus e? Kira-kira ya 10. 50 kakak. Lek 50 kakak iku budal ket peteng ireng kok sampe yamene gak mule-mule. Loh, Si. ini penduduk. Lho, penduduk iki sing kecelakaan gak. Iki kudu roh. Oh, penduduk Heeh. sing tas nglairno karo gak iku kan enek tambahe penduduk kan Iya, karo. heeh, lah penduduk ku duwe sepeda motor piro? Terus nomor polisi piro? S apa A apa B apa U apa E? memangin mulai sejak kapan sampe neliti-neliti plat nomor barang? Detek ini. Oh, detik iki. Iya. Nek kate oleh sembako ndelok iku sik plat nomor. Iya no. Iya. Lah saiki sampean kate nang ndi? Lho kadang data kok. Lho lah iki sampean kate nang ndi? Aku ta. Kate yasinan. Kate yasinan. Yasinan. Lah sampean yasinan iku lho kok cek gawe seragam keki ngene iki apa bener? Lho ora masalah. Mulai mari penduduk tak kelumpukno nduk balik desa. Heeh. Ya tok tak rapati terus mari ngono yasinan bareng-bareng. Oh, lah iki nggawa apa iki? Lah iki buku Yasin. Lah Buku masa Yasin. buku Yasin iku sak tas ngono, Cak? Lho sak kelurahan iki rene. Lah iki buku Yasin apa sak kelurahan? Sak kelurahan. Lah terus wong-wong iki apa tangane iku gak iso nggawa buku Yasin sak pira gedene bukune Yasin? Lho nek nduk omahku ilang, kadang-kadang ketut kulek. Sik ndeloki, Cak. Alah ora usah. Talah ndeloki situ ae. Kon iso maca surat Yasin ta gak? Aku gak iso. Gak iso gak oleh dosa. Lho masa to? Hah? Takono. Nek gak iso Sik, tak maca takon. surat Yasin Tak ku takon. dosa. Tak takon ibu-ibu nduk kene sesama wanita ya tak takonane ibu-ibu. Kula nderek tanglet nek mboten saged maos surat Yasin niku megang tok niku dosa napa mboten? Lho ora lho, Cak. Ah, gesai. Delok Kaya awakmu cek mlebu neraka. Lho, aku lho ndelok tok, Cak. Ora oleh. Ndelok tok, Cak. Tandane gak oleh kok. Aku iki bojomu lho, Cak. Gak oleh. Ndeloki. Oh, Ndeloki. Lah, surat Yasin saiki iki gambare sandal ngene iki ta, Cak? Apa ngene iki? Masa surat Yasin sak kampung nek tisu basahe? Heh? Nyene iku tulisane nek remeng-remeng gelap kok. Heh? Iku surat Yasin. Tunggu. Heh? Peng pira awakmu gorohi aku, Ji? Heh? Peng pira? Kon bolak-balik ngapusi aku. Rini Rene. Peng pira awakmu ngapusi aku? Peng pira awakmu selingkuh kecakup aku jobok nang gone Satpol PP? Loh. Hah? Peng pira? Hah? Gak izin ta kon nek sampe ro wargamu? Heh, kon iku perangkat, Cak. Kudu Keprok.
pendudukmu. Terus saiki kon data iku data apa tak takoni? Lah umpama bayan ya data. Kurang setahun di pensiun. Aku wis lah iku nek gak disilat dal titik. Lah rugi aku. Lah kalung iki ya, tak tukono kalung kali ku nyilat dek kenane. Tak takoni. Awakmu ngomong apa? Data kanggo masyarakat. Masyarakat. BLT. Bansos. Ya ngerti ngono kok. Loh, aku ngerti, Cak. Tapi sing luwih gak ngerti ku utekmu sing gak ngerti. Yo. Bayan diutek-utek no. Lah cek kapok raimu. Kon iki aja kali ngutek-utek bojo. Babah. Sing aku luwih isin, Cak. Lek bojoku dirasani wong wedok-wedok wong kampung. Lebih izin. Pak Bayan lek wayahe penduduke oleh BLT, oleh bansos, ora dikekno sing bersangkutan yang membutuhkan, tapi dikekno sing wong sing disenengi. Dikekno sing bersekongkol karo Aja dumeh awakmu dadi perangkat, Cak. Aja dumeh kon ndek jabatan saenake udelmu. Sehabis jabatanmu ilang kon dadi apa? Dadi keleleran padha karo masyarakat ngisor. Enek kesandunge kon sing nolong ya masyarakat. Duduk jabatanmu iki. Napa kon ngalih? Kalau awakmu buang-buang tok mukae. Loh, iki fakta. Fakta apa? Iki fakta dan kenyataan. Belajar dadi perangkat iku mblosok nang ngisor-ngisor, ndelok nang kampung-kampung, endi masyarakat yang membutuhkan dan mana yang tidak. Iku kudune ngono. Ora sing kok senengi wong sogeh, kekancanmu, dulurmu kok kei. Wong sing gak duwe sing butuh ora kok kei. Wis bidek matamu, Kone aja mata-matamu. Apa? Rungokno aku tak crita. Wis gak usah cerita. Rungokno tak crita. Aku mau cerita. Hanya paham. Aku mau cerita. Lah kok kalahan aku. Tak cerita, rungokno. Lah apa? Penduduk kabeh iku tak data. Ayo ibu-ibu surak. Tak ceritani, mereka iso paham. Kandhane masyarakat. Kok tambah bojone dibelesno kaya ruwono. Tak rungokno. Kabeh wis tak data. Ruwoto. Butuhku cek oleh kabeh. Bujuki mboten. Masyarakat sakmene kae, Cak. Gak iso dibingkem. Kok tak cerita. Kabeh tak data. Supaya apa? Penduduk kabeh cek oleh. Sing 15 tahun kepungkur tak umbat. Kosek tah tenang o. Rumono, saya akan bicara kalau saya emosi. Aduh. Oh, ngene lho yang. Kabeh tak data. Terus? 15 tahun kepungkur. Wis tak unggahno nang pemerintahan des. Lho, bareng medun kok separo sing dipek. Mbah iki wong duwe, mbah gak wong sugih. Iki bingung. Kon keplok-keplok rumah sama aku iki doro ya. Lah ngono kok to medun separo. Mbah titis wong sugih, mbah titis gak duwe. Lah biyen gak duwe nyambut gawe 15 kepungkur, iki wis duwe. Lah, enek sanksine medun. Siapa yang merubah tatanan tulisan dari atasan? Iki kena sanksi. Bojomu dihukum. Seneng nek bojomu dihukum. Seneng. Seneng kon, aku senep. Apa maneh Cak sampean? Aku krungu-krungu. Sampeyan saiki golek gendaan rondo sing sugih, katene nyalokno lurah. Kon jek dadi posisi dadi bayan iki lho jek kalangan setengah. Gendakamu iku wis metrek-metrek.
ngedani yo kon dadi lurah, iso-iso dhuwit bangunan teko ndukur kok entekno. Heh? Mikira, Cak, sagurunge kon iku nyalokno lurah sing apik karo masyarakatmu. Otomatis masyarakat lebih mengerti. Heh? Kudune iku ngono. Ora perkara dhuwit. Masih kon dhuwitmu miliatan nek gak ono masyarakat sing milih kon yo gak ngarah dadi lurah. Neh. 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 Toyo kapok kon. Lah apa? Heh? Apa? Apa? Sik, Apa? aku kok banding-bandingno karo pura sing ayune model kaya apa aku gak apa-apa, Cak. Lah lek terus aku kok bandingno karo banci. Heh? Amit-amit cuwek sadar. Hei, iku ngono. Aduh sayangku. Sayangku, aku gak rela kon dikepruk botol sayangku. Iki yo ngono gatelen bancine. Gatelen. Heh? Cak, aku dilokno gatel. Koset ta, Cak. Koset ta rumakno. Wek kancane gatel, Cak. Gatel ta kon lugut. Sembarangan. Ojo mentang-mentang kon wedok. Timbangane wekmu seretan wekku. Ya, Cak ya. Seretan wekku, Cak ya. Apa? Seret wekku ya. Soale apa? Soale katut teng jero. Duh, kok tambah ganteng, Mas. Mas, kok tambah ganteng. Coba bojoku. Coba bojoku. Ayo, terus. Sapa iki, Cak? Sapa? Heh? Apa? Kenapa tak rayune? Penolak ngomong. Anane ae dhewe iki bendina video callan. Jarene gak duwe bojo, bojomu matek ketobrok truk tutuli petik daginge. Sayang. Aku sakit ya. Aku sakit ya. Sayang, bojoku tak. Sayang. Sayang tae. Hele yang. Aku teko luar negeri lho, Cak. Nyiapno gawe sampean bondo. Nyalono lurah, aku nggo dhuwit 2M nya. Lah, 2M piye? Lho. Kon gak dadi lurah gak masalah, pokoke bojoku aman. Cak. Duwe bondo tak peno nyalono lurah. Gak 1 juta 2 juta. Tak gawakno padha nyambut gawe nang luar negeri, Cak. Ayo. Ayo. Ambune amis. Gelem tak gak? Saiki gak kakek ngomong. Dene gak gelem yo tak gawa balik. Gak usah. Gak dadi lurah ya wis. Meneh yang. Bapak gak usah dadi. Duit sak miliar ku akeh. 2M Oh. sampai aku gak M. Endi kon M kon lanang. Ngene lho. Menenge ta. 2M ku akeh. 2M iku iki lho dade kresek lho gak kebek. Loh, ATM. Lho, Ate ngem. Oh ya wis. Belanono bojomu, belano. Lah jenenge bojo kok gak dibelani. Ya wis karepmu, gak sengko gak watuk. Balik aku. Kok ati balik. Kose yang ngengkoli ya. Ayang Okta, endi duwe ihi. Alah. Gelem ta gak? Ayang Okta? Iya ya. Apa nu? Aku dadi bojomu pirang tahun gak tau kok ayang-ayang. Nah wis tak ayang-ayangi. Ayang Okta endi duwe Tenang kok sayang.
Kene yang lo kene yang abayang, kene yang goprak. Gini ya. Berarti gak abot. Sekarang begini. Saya ini menjadi bayan kurang 1 tahun sudah pensiun. Tapi cuma itu kata-kata. Keprojolan. Aku gak suka. Semua itu hanya rayuanmu. Loh, saya tidak merayu, apa adanya sayang. Kepala panas, hati harus dingin. Hati harus dingin, yang bawah harus panas. Wis gak iso. Kari mele abot ndi kono apa timbangan. Gampang. Wong lanang gak kewan nakal. Ya, Tak timbang. kena ndoke kok. Mas aku tak bali ae, lapo mbelani kok ekon. Enggak, ngene yang. Saiki nek betul-betul awakmu sayang karo aku. Duwe endi? Wis yo tak cepakno dhuwit ya, Cak. Ah, ya duwe. Tak cepakno dhuwit, Cak. Iya. Berarti sampean sayang aku kan? Iya, iya. Tak cepakno dhuwit. Gak rong Waduh. Cak. Digawakno Mas batangan. Mas batukmu ngono. Iki sak didol payu 2M. 2M ember ta. Mas batangan iki teko Kalimantan, Cak. Wis, iki ngono duduk batangan boto. Hah? ketemu pirang perkara kon ngobarno aku, fitnah aku, jare ngrusak rumah tanggamu ambek Inge. Gak sengko, gak watuk, gak arep ambek rupamu aku. Dudik. Saiki aku takok, Ya, kok sampe awakmu duwe pikiran kaya ngono piye? lho, akeh sing ngomong jarene aku ngrusak rumah tanggamu. Kapan ngadep endi? Sapa sing ngomong? Aku gendane ambek kon ngadep endi? Sapa sing ngomong? Kuntet ambek Aris. Kuntet karo Aris. Ya, Oh, bajingan asu. Ayo, Rin. Api. Ren, kene boto teko iki. Ayo, Rin. Kon gak duwe akal kaya ngono, he? Pikiranmu ki piye? Seneng nek kancamu rusak, seneng nek pamamu rusak. Aku seneng. apa? Aku jarene tau sampean perkosa barang kapan? Ngadep endi? Iso merkuasai sapa? Ngene lho, Si. Kentut Sing dikarepno arek-arek iku. Arek-arek iki lara ati ambek awakmu. Aku ya lara ati. Mbahku tuwek melarat gak mbokeki BLT. BBE Aris wong melarat gak mbokeki. Adike Kuntet iki wong melarat gak mbokeki. Tapi sing gendakamu sing mbokeki masih sugih mbokeki. Oh, dadi masalah iku. Wis saiki ngene. Sabene taun siji gak tak kei sih. Taun dhisik gak tak kei. Apa gak tak kei? Gak tak kei. Cek apa? Ana pamundutan Bapak Asu. Ibu pimpinan Ludruk Budi Wijaya dari Laban Wetan. Dengan ini saya Bapak Endang Jeragan Air. Perempatan Pengampon ngersakaken tali kotang. Mohon dilayani, hormat kami. Saking Bapak Pamong minta gending padang bulan. Kirim matur Bapak Sultan. Yang diminta gendingnya padang bulan nih. Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Kinclong segarane kaya kaca. Kinclong
sekarane kaya kaca lanang wadon bebarengan suka-suka padang bulan ning basisir Banyuwangi padang bulan ring basisir Banyuwangi kinclong-kinclong segarane kaya kaca kinclong-kinclong segarane kaya kaca lanang wadon bebarengan suka-suka. Apa? Situke mau apa? Niku wau tali kotang. Nggih tali kotang. Wis tak tukoke wujud tali sabotange nanging saiki lak kok ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa wis lali karo wek kuwi senadyan sakane nemehu kuwi wujud tresnaku kejare kuwe melo aku lakon mlayu oh kurang larang pungkasane kowe ilang opo wis lali karo ati kotak ayo mi iki mas taline tak kunjurake mergo ukurane kurang gede aku dijodohke malah karo priya kae wis cukup sayang seprene wae Tukang Mas Andung Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngoparengake meski bali tali kotang iki tak simpan jero lemari tali kotang saksi tresnaku kang suci. Matur nuwun dumateng masyarakat Laban Wetan. Iya Candut. Heeh. Bengi iki hajate sedekah desa. Iya. Ya saya didongakno Heeh. mari sedekah desa masyarakat Laban Wetan paringi seger waras panjang umur Amin. rezekine tambah melimpah ruah. Iya, amin amin. Tugase Budi Wijaya jek akeh rek Oke ya temen. meneh nang Balong Panggang Iya. sampai bulan 11 sampai bulan 12. Iya. Alhamdulillah ayo saling jaga kesehatan. Iya, Cak. Bengi iki digawekno lakon apik Oh, apa iku? Wetan. Pelangi Pelangi di langit Singosari. Heeh. Pelangi di langit Singosari serial Putri Kendedes. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur Iya. dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.